잠깐만요. 예. 응? 건너. 에단? 예. Ma che faccio quello per tre mesi, ma poi fanno qui. Thank you.
jalan piye Pak wong kiper nang guri dhewe. Iya. Apa nek arep kursi? Kan ada aku cuman. Trakom. Sing siji iki wong kok. Trakom motone wis adil. Kan iya. Ekon ati. Kok macam gitu.